Ndang rene. Oke, terima kasih yang sudah Nanti, Mas. layar dan terima kasih yang gotas. sudah CO. Ndang, pacake kene. Terima kasih dan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndang, masak apa lagi? Masak kene, melu becek apa lagi? Melu becek sing cantik. Bener bisa nangis. Saiki ora anu serahkan nek ditinggal belas. Aku teh males. Anu tekramah to. Tinggal ya. Kene mede tinggal. Melu. Acarane nyanyi lho Pak Melu. Beri ke sini sehari. Aku gue katu. Mas Milan nih jual duit. Duit aku. Ya, tak dulu ya. Duwe nang Mas Mana Milan Mas lho. Milan? Mas Milan, duwe nang Mas Milan. Ora tak pek ijo. Ijo. Ndang, ayo dipacake kayak budal. Tinggal engko. Mede tinggal. Lah iya ndang. Cocok ora? Ini ya tuh. Eh. Ih, jole satu. Nanti kene kalau Ndang. kayak budal mobilan enak edan. Aduh. Mati. Iki kok merot kabeh ngene lho. Oleh gak ini kualik pisan. Iki pecah to wisan. Bodoh. Bodoh. Sisi moh-moh nih. Jam. Tenang, ben apik. Apa pete? Apa Mas? Mong sing sore mong mantetin tah lek bengi iki mong karo minan digoreng nih petene. Iki kok nek untune. Lekodok. Nek sik to, aja gopoh meneng. Ben apik. Iki nek nih tak oreng. Delok ento. Ngono rip, ngono. Rip natu ai. Oleh manut yo tak jak, ora manut tak tinggal lunga nek Bali. Masih atas ya. Heeh, sik nentang. Iki sida apa ora iki? Kita gitu. Saiki lek nang api metu-metu gua apa ya? Kalungan ban gelem rip. Kaluan bang 5 kilo. Karet deh, kalau karet deh. Gak usah. Bebas apa lagi? Menengah dipacaki manut to, Rip. Kok berat-berat loh. Ini yang diri Melu apa ora? Laude iki ra budal to. orang. Nanti kira be. Oke, Rek. Ini buat kak. Yo ndang dibalekne yo, gek budal yo. Oh. Wis